Dari game motor thank you juga teng poro pandemen seni jaranan pegon kreasi nyu taruna budaya matur suwun krawanipun ugi matur suwun dumateng lingkungan RT 3 RW Tunggal Dusun Cumpring Desa Gemaharjo Bintang Audio Sound System matur thank you kanca-kanca YouTuber terima kasih. Pagelaran Jawi. Dunia pendekat Condroning Prabutro ingkang Hanite Turonggo Angrasuk Busono Kaprajuritan. Awas tinggal gagah Pako Soyen Cinondro Radio Widodoro Aril Mahendra. Audio Sound System Atur suun Ah!
Tarno Budaya. Bintang Audio Sound System Matter, thank you. Konco-konco YouTuber, terima kasih. Nggih. Punika to kridaning Pro Putra Putri Nyu Taruna Budaya ingkang nggambaraken prajurit banterang ingkang kabegal dening Prabu Celeng Srenggi Sawadyabala. Kados pundi nggih prahipun? Kawula aturi amirsani kaning mardu mardikaning panggalih ngantos pariparan ing pagelaran mangke. Mugi candraning Pro Putra ingkang samya makarya tansah rahayu, rahayu lir ing samikala. Awasana para tamtama taruna budaya lumaksana magita ing baris. Siap! Siaga! Ha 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 ha!
Iman-iman manggil, don't sewu. Oh,